Aku mitulungi kelawan kowe kuwi ora. Nanging kabeh mau aku ngerti
Rikala kowe mlebu ana ing gedung pusaka Singasari, kowe nyidra anane Margapati. Saiki aku kepengin duweni Margapati. Prabu Ya, mbok menawa gegayuhan kulan kowe padha. Nanging mbok ya kowe weruh lan ngerti. Rampung aku ngendi kowe Prabu. ora bisa maiso jembok. Margapati tetep tak jaluk. Piye? Tak jaluk. Ora ngerti bebutene liya. Apa sing mbok karepno Kakang. Apa? Anane aku nyandek sampean karo Kakang Ranggawuni Pak Dudun. Mergo pusaka sing tak gawa iki ra. Lho! Wah, kurang ajar. Wangijo. Kene opo kowe nyandek lawan laguku? Kakang Ranggawuni. Apa? Bab pusaka Margapati kuwi sampean ora sah was-was lan sumelang Lah Kakang. kok kowe kandha kaya ngono? Ijo, mergo Margapati kuwi wis diupadi marang kadangku. Ya kuwi Kakang Waiso Cempaka. Ya. Mula ning papan kene Kakang, ana kesempatan mau ngaku karo sampean. Kesempatan. Ijo, Lho kowe kesempatan iki arep ngopo? kesempatan kikuk-kikuk. Kowe aja sembrono lho. Lah kok sembrono? Mana Yun? Iya Kakang. Wis ngene wae. Aku ngerti yen kowe kuwi seneng karo aku. Ijo mesti wae ora tak selaki Kakang. Aku gelem nampa kowe waton Margapati mbok pasrahke kelawan aku. Tembunge sampean bisa tak ugemi ya Kakang. Kene ora. Sen pekono tak tindakake Kakang. Sampun kelampahan anggen kula nyidra Kyai Margapati. Sampun kelampahan. Paliti Rama. Aku percaya yen iki sifat kandel Kyai Gandring apa titikane. Pripun mau titikan? Tikane napa? Rangkane sing digawe kayu cangkring. Diukir apik. Iki upama jam setahun. Iki mah katiasane magilo-gilo. Lagi 6 sasi direbut karo Ken Aro. Iki tak pasake kowe. Pasrahke kula mo. Saraya. Oh. Ning tak uling. Hati reksa. Yen nganti ana ilange Ki Gandring bisa nyawamu ya. Nyawa kula mo. Cincih kula namung esakaken. Saguh. Kula sagah mo. Ya. Cincih Kang Mas. Ilange Kyai Gandring. Mboten sisah kuwatos. Nyawamu Wis jole. masa bodho nggih ya. Monggo Rama. Sawetara bakal Ngendi aku ora teko. Melayune Durjana ning papan kene. Yakin. maling kowe. Aku dudu maling. Du maling, Kapora aku ngoyak maling. ngoyak maling. Bener. Ning papan kene ora ana maling, anane ya mung aku kaijengan. Di Ya, ora ono maling. ora ana. Ngendi ya? Kediri, Sopo? sendang langit. Sendang langit putri Kediri. Ya, Yen kaya ngono wis adung kon kulum aku ngoyak kelawan maling. Yen pancen Durjana ora ana ing papan kene, aku arep ngapa to? ngoyak maling. Aja kesus. Jarene ning papan kene ora ana Ya maling. ora ana. Piye? Ah! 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 Aja kesusu to ya. Sendang langit. Kang piye sik? Wis apa? Aku Maiso Cempaka. Wis cempaka. Jane iki sampean koyak maling sing dimaling apa to? Sing dimalingi keris Kyai Gandring ya keris Kyai Margapati.
Kyai Gandreng, Margapati. Iya. Sindang lagi. Apa? Sawise aku kondo keris Kyai Margapati mesem guyu. Ya ta. Apa sih mbok karep kowe? Marga aku ngerti sautuhe ana ning endi. Dadi tenan. Tenan? Ora ngapusi Ora. Sindang langit. Piye mesa cempaka? Yen kaya ngono aku butuh keris Kyai Margapati, keris Kyai Gandreng. Gampang perkara kuwi, nanging ana ijole. Yen kowe njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku ora butuh. Mas Picis. Ora butuh. Lah yen kabeh ora banjur apa sing Aku peken bojo. Waduh, Ah, tak nyah-nyah. umpama aku ora sagut, Rasaku ya ora bakal kedunungan. wah wis iki. Ye, Wis, Sendang Langit, ye mesa aku cempaka. sagu ngepek bojo lan kowe, waton keris Kyai Gandreng mbok wenehke larang. Kaya ngono, ten ana. Sendang, Su kepengin jare arep mbok paringke lan aku kok malah mbok kukuwi. ya bakal tak waneke ning kuwi tembungan kang apa pisanan wau. Heeh. Gumi lho ya. Iya, aku ora bakal cidreng janji. En mengkono ana apa-apane Aku aku. tanggung jawab Tenan. sawetara. Ya. Mengko rampung pakaryan iki tumuli aku bakal tumuju ing Kaya ngono, Wis, Kakang. sapa to aku njaluk Sing pamit. hati-hati ya, Kakang. Sampun ditiwancini Rama kula badhe tumuju wonten ing Singasari. Wonten apa, Kang Hi, Mas? Adi Sendang Langit. Kula Kang Mas Aida ya. Pusaka Margapati gorene tak gune nglonggo getih Tokjaya. Margapati nggih Kang Mas. Pedal sak menika. Endi? Pusakane endi? Kang Mas, Kanjeng Rama, kula Sendang Langit. bakal bloko nanging panjenengan ampun duka nggih Mo. Ana apa? Margapati kula jalke katresnan Mo. Eh! Kok ijolo katresnan? Pundi Kanjeng Rama? Waduh sakit Mo. Cawadon bodho. Kowe tak weling apa? Ampun. Kowe tak weling apa? Sendang Langit. Margapati ampun ngantos. Yen ana ilangi Kyai Gandreng Duh sakit Mo. iso nyawamu. Nyawa kula. Gan! Kowe iki krungu apa ora? Sakit. Dadi bocah wadon aja ngono kowe. Aduh. Kurang ajar. Kula tresno Kang Mas. Tresno. Totoane nyawa nggonku nyidra pusaka ana ing Singasari. Kula lepat. Gampang temen mbok jolo Kowe anak katresnan. wedok ora bisa munjung bothok ning malah kowe iki munjung cowok. Langit, Kula jero. sudya apa aku nyerang? Lapu tinggal. Tunggu lakoni. Wis tak jawab. Candak rawut. Senengen ya tak rangkel. Kurang ajar. Senengen apa? Lha iki mau wis tak rangkel nyatane ora kok colke. Kayunen rupamu kowe. Pancen aku ayu. Kurang ajar. Susu. Sik tok. Kok wis susu. Sik. Ketoke mbok gerakan. Lah, sampeyan ya kok susu ndang kok. Awake dhewe durung tepungan. Apa dadak tepungan barang iki? Lah wis kok. Jenengku Larasati. Sapa? Larasati. Agni Bayang. Wis cukup. Diganduli terus kok Angel ya. karepmu iki apa?
wangi sedulurmu, golek sedulurmu. Iya. Aku gelem gantu karo kowe. Nanging aku kudu njaluk opahe apa? Lho, lah kowe arep meneh apa kok? Lho wong tak kei bondo-donya aku ora duwe. Bondo donya ora kurang ana ing Kediri. Apa aku ora butuh bondo donya kok. Terus sing sampe ngarepe. Mikir dhewe apa? Ayo wis perkara kuwi gampang. Saiki aku wangi golek ya. Ngono. Ayo. Ya. Pusaka bisa sampean cidro meneh to Kakang. Bener, budidayaku Kristo Margapati nelakon ing tanganku meneh. Ini Kakang, tinimbang sampean nggawa pusaka Margapati kangelan, luwih becik pusaka tak simpene. Aku wis ora Ayo ayo percaya ayo. karo kowe. Lho lah kok bisa jalaran? Yen ora kleru iki Kyai Margapati. Bener, Tak jaluk, piye? tak jaluk. Kelakon ping jaluk Kris Kyai Margapati waton wis gumlundung sirah. Lakon gumuk. Secandhep. Mergo pawangan iki kepengin kedunungan Kris Kyai Margapati. Tanpa guna sampeyan kuwi padha gelut. Ya kok. Keris Margapati kan juga wis gelut. Yo, Panik yo. Aja lali marang janjine. Janjine apa? Lho sampean iki lak duwe janji to karo aku, yen sampean iki arep ngepek bojo aku. Sing lali iki dudu aku nanging kapara kowe. Lah kok bisa jalaran apa Aku Kakang? gelem nampa kowe dadi bojoku waton Margapati mbok pasrahke kelawan aku. Dadi sampean iki ora nampa katresnanku. Lho ora nggo Margapati aku ora Sampean kelakon. nampe aku. Hmm. Sampean mau ngepek bojo aku. Oh. Ora apa-apa. Lho. Paneyur. Paneyur. Kakang. Iku Margapati. Urene pasrahke karo aku. Jare sampean iki mau ora nampa tresnaku. Sampean mau ngepek bojo aku. Lah yen ngono aku balik wae, Kakang. Yen kowe ora nggawa pusaka Margapati, kowe ora tak tampa. Yen kowe nggawa pusaka Margapati, kowe tak tampa dadi bojoku. Sampean ning aja lali janjine tenan lho ya. Aku ora bakal lali. Sampean ngepek bojo aku tenan lho ya. Iya. Ning ijeh ana siji syarate, Kakang. Syarat apa neh kok akeh meneh. Cipi kacipi ki luwih dhisik. Ah, kowe iki wae. Lho iya to. Ora ngerti wong akeh jen kok iso. Lah iya sampean iki gelem ora? Nek ora gelem aku balik. Aja ngono ah. Yo gorene. Lho kok dhisik aku durung kok cipi kacipi. Iya, alah. yo. Perkara ngene. Tenan to. Ora kleru to. Aku wis tanggap sasmita. Kakang, Pusaka ning tanganmu mesti kelakon ilang. mergo tak ijolke katresnan, Kakang. Wong wadon iki nek suwayahe yo ngene iki. Ya iya to. Ya telen mbok piye kowe iki? Lho aku tresno karo Kakang apa Jawa. kuwi? Gembel sirahmu ya. Iki rumangsa dupeh sedulurku tresno lan kowe kepati-pati kapara Kris Kyai Margapati ning tanganmu. Maiso semboko. Iya. Yen aku ora nggawa cara kaya ngene, aku ora bakal duweni Margapati. Margapati tak jaluk. Ora bisa. Tak kukui Margapati. Kelakon pencak. Sampe jawab kali dhewe terus.
Seneng apa karo kowe? Kakangku. Kakangmu. Waduh, calon kowe. Ora aku ya. Piye? Calon ikam jaluk aku iki lho sapa? Kowe kok kaya sakrap temen karo aku guyu-guyu jaluk aku ro. Iki dadi kakangmu. Ya kayak ngono sedulur. Ae sedulurku. Yo yo. Kakang wis apa? Aduh, pelemu. Sek. Tak urus iki. Kowe iki mudi saiki ora ora lesan. Wis tenganan iki. Aja tak sengaja, aja tak jarang kadungan. Kurang ajar. Ayo suruh sini. Janji tresno lan aku. Kula kon janji kula kan. Ning kene kowe gandeng kanca karo lanang liya Ya sampe sabar. mripat kawan kuwaning Iki lupa kae. Jumpa kalemu ya. Kono ben ngomong dhisik. Kok tak jelasno. Mah, Wis sampe sabar. pateni ae. Soe. Wani gandeng renting karo calon bojomu Aku Sampai aneh bayar. sadar penganggomu apik. Berat kabeh. Lah kowe kok nesu karo aku iki apa? Waduh kowe gandeng karo calon bojoku. Lah kowe ora durung ngerti kae. Iki Sampe katersermu. tekan aku wilangan. Kae ngono adikku. Adikku. Heh, He. iki Adikku. adikmu. Apa? Kalape. Dadi iki sedulur adikmu. Ya kakang. Cekok adikmu sembere karo aku. Oke. Komri. Tak jaluk. Ora Romo. Ayo. Kula Romo. Sapa kae gandeng bojolke lanang iki. Kakang Maisa Cempaka mo. Wis bocah. Mesti kudu diperintah gramam. Bapakmu kene tak tekuk-tekuk. Pak, Pak, iki Pakku. ada apa sih? Bakul kepang. Iki bapakku. Sapa iki? Maiso wong adem. Maiso wong atelok. Dulur tuwa kakang Maswater. Aduh yo. Wis padha tuane sing penting padha slamet. Kang, sapa wonge? Wonge sapa? Wonge sapa? Aku wis kregem kae gandeng. Ah, Arep lho gedhe to Jaya. Yo kena dijual ke lanangan. yo. Pak, so dijono karo iki anak. Heh, Ki Maiso Cempaka. anakmu, Anakku bojomu di. mata. Loh, Pateni karo krune toh Jaya. Wah, iki bebayani. Kadang niku. Isih Pak Budi. Pateni. Baik. Pateni lah. Piye? Ada Kebangetan ki waning Yun. kene. Kelakon gregem Kiai Margapati. Margapati malah dijolo lanangan lho anak sampean iki. Ini ki jajal. Kok iso? Saged Pak E. Pateni wae, Pak. Apa? Kowe tanggung jawab yo. Aki kok. Pusaka ning tangane sapa? Kula Apa kuwi? kados kebo bali ning kandang iki. Ada. Ya kan? Milane kebo sapi bali ning kandang. Piye? Nek aku sing enom. Kowe dhewe sanjoto. Lha apa kowe?
Paman Toh Jaya. Yang pamane sapa? Boten kelingan. Kula kepulunan panjenengan. Duk nalika semanten tasih kurang bayi. Ya, Kelakon dewasa kula Maisa Jempaka putranipun Bapak Maisa Wengan. halo Tru. Bare wis mati. Iki sing asing iki kula pateni. Oh, terus Menungso sing ora kena dipercaya niki. Bareng eso-eso ilmu murah mandi blas. Pusaka ilang iki sih urip. Apa Ramadi Blas? Niki niku jane pun kula pateni kula mboten ngerti urip meleh. Paman Toh Jaya. Kawibawan kula suwun. Jaluk Nggih. tak tukul. Segi perkara kulan perkara. Walu tru. Weling ora kelawan wong wadon sing jenenge Brojo Dewi. Kuwi wong tuaku wadon. Bojone Maisa Wengan teleng. Bener. Iya. Nganti nemahi paraloyo kapara wis mati. Diprawoso dening wong-wong etok sean. Iya, sugatu karo regula. Jenenge napa? Sugatu Karo karo kula. Iya. Sing perintah kowe. Bener. Lakon mau. Ning ngono sing perintah. Sapa? Lho, sembrono. Kurang ajar. tambari yo semono balu kowe. Aku ora nani mak kepatine wong tuaku Brojo Dewi. Sumpere perkara kowe tak udang. Kanjeng Ratu Injih, Guru. Prajurit negari ing Susari diparingke ingkang kagungan. Sinten ingkang kagungan? Namo wayah dengan Siranggauni putranipun Sang Prabu Anusapati. Ranggawuni. Nggih mawi ngaten. Nger, palenggan tak pasrahke marang siramu. Nanging eyang mung titip daging sak tempel marang siramu. Kados mekaten yang Tak pangestu. Para kadang kasihan. Dening Baya Maisa Teleng lan Maisa Nyamopo oleh Agni Baya. Sang Prabu Ranggawuni jumeneng ratu ing Praja Singasari bareng kali Dimakasma. Sang Mapanji Seminingrat Wisnu Wardana. Gandeng jasane empu gandeng sang desa Lumbang. Iki bakal tak larung ing kali Brantas. Dan wis ngangkep ludirane wong putu. Nggih, kalebu pungkasane Sang Prabu Toh Jaya. Kali niki Bapak, kula kali niki. Kowe besanan karo sedulur. Iya kan, Pak. Ini kan rapopo muga karya Basuki Ya wis tidak ono nek tuwa dobo kene kumpul. Batinku golek sing enom. Sang Panji Seminingrat Wisnu Wardana. Kula nuwun bumi malu-malurung kangge padiwaning kabeh para biksu lan para brahmana. Dan ngasta negari wonten ing Sosari nyipta negara ingkang adil makmur, murah sandang lan pangan. Amin. Tentrem ayem lumeber ana ing desa Giling Krajan. Muga-muga bapak warga lanang wedok tuwa enom ing Giling Krajan diparingi panjang umur. Amin. Rezeki sing barokah. Amin. Rezeki kathah munggah Mekah Madinah. Amin. Sami gebul bucok. Ayo.